Awas, awas. Hey!
Ayo para kanca-kanca.
Wes rampung. Wes bledos iki. Wes bledos. Jekene? Heh. Heh. Atiku sangat kacau. Aduh piye iki. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal empat, aku pegang erat-erat. Koprol nah, nah. Ayo. Cerita
Wes. Ayo. Bukot.
Pesake sing ngendang ku lho. Kaya unta kaya ngombe. Allah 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 Allah. Eh sombe aku priti lanang kok pemi. Mas.